suwun ni Mas Fitri Andayani. Apa meneng Mbak Wor? Mundutan adek-adek peladen. Peladen siapa? Glidik. Mundutan Ragon. Mundutan adek-adek peladen kagem Sang Raja Temanten sak rimbit. Lawan bapak ingkang hamenggugati lan ibu ingkang hamenggugati. Lagune apa, Wor? Lagune lagu lama. Apa? Lagu lama. Patute Wiwi Andayani. Ayo Wi nembang lagu lama ti. Lagune tanya ning judulnya lagu lama. Iya, angger Wiwi sing arep joget aku nekat mungkur kepengin nonton kayak bocah. Dadi Mas. Thank you.
suwun Mbak Wiwi. Lagune lagu lama. Pancen sapa wong sing ora katon. Nolok gareng. Aku dadi dukun yen ana wong merdukunan. Kaki Semar sampeyan kedah rawuh mriko ning Betawi Wiwi kudu. Esana lagu rek. Ese pundutane bapak petugas keamanan. Wandara wancip. Pundutane apa? Nah, niki gentos. Kanca presiden saking Sumpyuh. Mbak Sartini, Mbak. Monggo. Ingkang kula aturaken kagem panjenengan lagon Indramayonan Cirebonan. Judule 5 tahun. Dadi Mas, monggo.
Matur suwun, Mbak. Sartini, Mbak. Tiba aring Ibu Ciblek, Bu. Aja lenggat-lenggut, lenggat-lenggut. Kayak puyuh. Apa kan? Kayak puyuh. Puyuh ini manuk sing gone nang isor kleyang. Monggo Mbak Ciblek kula aturi jumeneng, Mbak. Oh, nggih. Iringanipun ingkang alun-alunan kemawon sorban palit monggo. Sing darepar ku amplop. Iya amplop tak kula boten. Sing darep-arep isine. Amplop sing nggo ngapano kertas. Sing penting tulisine ning kula mpun. Mpun diparingi teng ibune Dok mau limbukan langsung diwehi lajen. Jane arep langsung bali tapi kan ora kepenak. Reng-reng apa kan? Jane ngger nyawang ciblak. Kepripun? Wiwit gulu detetek. Jan wiwit guru sampun dhuwur anggere sindik jan kaya totok yuyu kepiting. Ora kaya totok kaya rajungan. Ngomong kepenakmu. Monggo Mbak Ciblek kula kunjara lega. Nggih. Kemampuanipun sampean lajeng kula imbangi kalian Pak Muji Malih niku. Oh, kula kali Pak Muji Malih. Heeh. Nggih, mboten napa-napa. Wong genang ngode ngene Kang, Kang Penrong. Nene mboten diiringi nggih mboten patut. Nggih mboten patut nyebol yo. Niku iringane miti. Napa niku? Gagrag Tegal tanpa sair. Oh, Tegal tanpa sair. Nggih nang kene nggone. Dadi Mas. Nggih, dadi.
Sugeng dalu nggih Pak Muji, Pak. Nggih, sugeng dalu. Aku tak matur. Monggo. Kowe mau nembang apa? Sapa? Kowe serban balik. Sorban ah. Sorban balik. Iya. Di bahasa Sunda. Sunda. Liyane iso. Kowe. Apa? Bahasa Sunda. Aku cok ana wong takon muni naon iki jawabane apa? Naon apa? Lah iya aku takon. Ana wong sok muni naon? Jawabane apa? Apa? Ditakoni malah takon. Sing genak naon jawabane apa? Apa lah? Blek-blek. Apa Kang Uji? Bisa sora omong Sunda? Ya bisa. Angger basane Sunda naon jawabane apa? Apa? Kepripek. Goblok banget lu ki. Ditakoni malah takon. Naon ya apa? Oh. Dadi angger kono muni naon? Naon? Ini apa? Angger naon basa Sundane angger nggone nyong karo rika apa? Nggone nyong apa? Nggone rika opo? Oh ngono to. Lah nek kae nek ana wong muni entuk ayak cara jawane ana apa ora? Ora ana. Ana wong muni. Hah? Wong Sunda nang ya, warung. Nang warung. Mbok tuku apa ki bakule warung ni entuk ayak? Jawane apa? Ora ana. Ana. Engko ana muni kaya kuwe. Ora ana. Ora. Ora ana tak ayi ora ana koplok. Entah aja, orang nana, orang nono. Oh, jadi nek entah aja orang nono. Orang nana. Tak kira nek orang iso dijawab, nono. Ya orang Sunda ya Sunda dawek-dawek. Mereka lucu, pede basa wetan, terus ya karepe kaya cara wetan. Ya jangan nyerengen nih. Ya orang berani nyobobet ibu jone Rika. Bebah nanti tua. Lalu, hah? Bebeh nganti tuwa. Ya kok kepaksa mbiyen ora ana wong ana kethek tok. Nyong bojo Rika kan urungan ana wong sepil petile. Wong aku wae getun dadi bojo. Getun nang apa? Nyawang sinden saka kono Mbak Darwati. Endi? Hae. Piye? Nek nembang. Nembang apa? Anteng kaya ngalamun ngono iki. Suweng ireng digadakna kadung meteng digawakna. Hae. Hae. Nang ngger Mbak Gotik kaya nesu ngono tajem. Dino minggu orang prei ditunggu-tunggu pradewehi. Beda iki. Lah ngerti sing kaya kumbahan lemburuk. Iki piye sumeh ngene nek nembang ngene. Iya. Waru-waru. Dayang. Ngono iki. Ki sapa pengguyu mangan soto pengguyu iki. Bareng bareng Wiwi nek joget ngene. Oh iya. Ki ngerti kaya kiye. Tegese apa? Tegese. Apa? Ya iki. Emoh. Neng Fitri. Kaprimen. Seneng kaya kiye, iki sik kaprimen iki kiye. Ora ngerti karepe aku. Oh, pas Erika lho, semene sinden kok bisa anganu ya. Ewa. Bisa ngeri. Ewa semono arep cacat arep duwe ciri khas masing-masing. Uh-huh. Nyawang kowe jan welek blekek ora karo-karuan. Tulis iki. Kemutan biyen. Lah nyong bisa nek bejat iki apa ora dadi bojomu? Nyong biyen ya ayune ngungkuli Bu Naning. Ki siapa kaya kumbahan mlemburu. Dadi kowe ayu. Angger nyong ayu banget jajal. Sing iki duwe bojo mending kaya nyong arep cilik. Mending. Arep cilik bensine irit tanjangane kuat. Duwe bojo kaya iki jajal ki gede banget ki digodhog 5 dina ora mateng. Nek omong. Ya mending dhe bojo kaya nyong. Titikane wong ayu ki mesti mripate mlalak irunge bangir. Loh. Nganggo kaca mripat ya tambah ayu. Neng nger kowe nganggo kacamata. Kacamata lah moto. Wis kaca mripat. Kaca ya mripat. Nek kaprah iki cemandel nang irung nek kowe sing nganggo kaca mripat cemandel nang lambe. Lah kenang apa? Lah mergo irungmu bles. Nyong. Ki sing jengane irung sopan. Oh irung-irung ana sopan. Ya iya timbang irunge Rika kok dengar jajal. Ya mending irungku sopan. Bolongane ciut, ambekane irit ora gelis mati. Sejen karo irungmu. Bolongane amba ambekane boros dalam ning medodung. Ya mending irungku sopan arep mblesek, Pak.
Karo wong lanang iki basane sing apik ora. Lho nyong ya apik. Ngarang wong nyong jajal, kapan nyong maring sliraimu saru? Sliramu. Hah? Sliramu. Habis ganti. Basa Jawa iki ganti sak tambah sak huruf siji arti. Oh. Sliramu digawe i dadi sliraimu. Oh iya sliraimu sing terus. Sliraimu terus rusak. Akeh tuladha basa Jawa sing ganti sak huruf siji arti. Keprimen. Kethu ditambahi ka dadine kethuk. Kethu winang sirah kethuke kaya gamelan. Gamelan. Tumbu digawe ka dadine tumbuk. Tumbu ki besek, tumbu ki tarung. Kethu kethuk beda, tumbu tumbuk beda, turu karo turon ya beda. Orang ditambahi. Nyong ngarep-ngarep ditambahi. Lagon penutup pundutanipun Ibu Megari. Oh nggih, diparingi. Mbah Dukun. Oh. Dukun kali pasene sing ajeng dadi pasene sinten sing dadi dukune sinten lho piye? Nyanyi. Nyanyi. Kuwi diperagakan rene lagune Mbah Dukun. Kuwi siji dadi dukune, siji dadi pasien. Dukune sapa? Yo, sing apik wong cleneh, men kaya nang Jombang kono dukun cilik. Nyong. Dukune kowe. Dukun wadon. Heeh. Iya, Nyong. Dukune cilik. Nyong di dukun. Jutane tua banget dajal anger dadi wong tua kepriwe? Alah. Ngali Nyong arep pipi. Wis tua. Parep mertambah apa cik? Mertambah men ngapa cik? Kuwi wong tua kaya ngono iki sing ayu iki sampeyan ngerti 30 taun meneh ya kaya ngono kuwi nduk. Iya kaya iki. Mbak Wiwi ajeng pundi anggone putune? Kole tindak bengkok-bengkok, heeh, mbiyen aku kakean lanangan muni. Aja kaya kuwe ke penyanyi bojone siji tok ora ganti-ganti kok. Mulane saiki aja sombong kowe dadi penyanyi ayu 30 taun ya ngono putune. Iki ya terus gedek-gedek. Apa iya? Aja kaya gue ngerti orjeni lah. Kenapa? Mbak Dukun? Iya, aku tiba. Sedih mas, monggo. Tidak menangi lampu. Ada Mbak Dukun sedang ngobati pasiennya. Konon katanya sakit nak karena diguna-guna. Ambil komat kamit mulut bakukun baca mantra dengan gas air putih lalu pasien disembur. Eh. Anu tatune urung mari monyok. Kebangetan. Lah jarane dadi dukun. Jarane dadi dukune. Ya kaya gua kaya sinang TV bakal gue. Nek ya ora disemprot men iki belange urung mari. Kowe juga wis sunak. Man kon meledak sisan. Tulis di modar. Ini gentenan. Malah. Gentenan. Saklune jare dukune. Wis gentenan. Gantian keprimen maksudnya nyong ora ngerti. Nyong iki kan dadi dukun. Ayo gentenan pokoke. Ora apa. Gantian nyong kon dadi apa nyong kang muji nyong dadi apa? Kowe dadi pasien. Sing nembang? Sing nembang kowe. Lah nyong dukune bae. As pokoke. Serot semprot wis. Lah ganti bae lah ganti Karmila ya. Ora Karmila Karmilaan. Lah nyong ya teles. Ganti lah ya. Siapa iki mengenai harap apa ya? Nyong. Jadi tua. Oh iya kelalek. Ucapku nyong dukunnya maning. Kowe bocah cilik ceritanya. Oh iya nyong caranya bertambah. Ayo. Nembang. Nyong disemprot. Ganti baik lah aku cinggarung ya. Ora. Ayo pas. Ayo nembang. Asik. Asik. Ada Mbak Dukun sedang
ngobati pasiennya. Aduh, adem teman. Sik. Konon katanya sakit karena diguna. Dukun baca mantra dengan segelas air putih. Hop. Pendhita Durna kaya Ndara Janaka rawuh mrene. Gegegegegegegeg sak dulito mel mel bapa bendara kula Ndara Janaka Yanur Gunung Kadingaren Tita Guna mboyo tau sampean rawuh mriki kinanten Kang Rama Pendhita Durna ing semu wonten wigatos saestu monggo cekat-cekat awit dawah manah kula tumratap kados sinamber gelap lepat putra Pangeran Janaka. Inggih Bapa Pendhita, aku sing tak kandha karo kabeh. Papa Kakang Semar 10 ki dapakake. Aku teko mrene kalian muridku sejati, ya momonganmu. Amarga putuku Lesmana Mandrakumara bakal dadi manten kelayan putri Ndarawati Kresnawati. Ora nyono yen Kresnawati nyun kudangan kersa dadi manten kelayan putuku Saruja Kesuma. Ya Lesmana Mandrakumara nyuwun sing dadi dukun manten Kakang Semar. Nyun diiring pandu sing mekel tandu gareng bawor. Ingkang iku Kakang Semar, ayo arep nyuwun ongkos pira nyuwun kodiano pausing dituwun. Pirang yuto sing kok suwun kanggo kodian dadi dukun manten. Kakang Semar, mengkono wae. Kang Budronaya jumbo ngendikane Bapa Durna mundut ongkos piro nunggang taya tembungku Durna Durna aku kok mundut dadi dukun manten dukuni Lesmana kayan Kresnawati sabar aku tak musyawarah karo anakku lanang. Thank you.